Mau kamu? Mau lari kemana kamu, ha? Wes, gak usah macem-macem. Hadapi saja hidup ini. Wes, gak usah keluyuran, ora usah metu, ora usah lari dari kenyataan. Wes toh, aman-aman. Setiap wong urip iki yo mesti ana ujiane, yo nek cobaane. Lah awakmu ora kepengin dikei ujian, ora kepengin dicoba iki yo wis mati yo ae. Ngono. Wis tenang. Iki makmu kesel koyo ngene iki Cek. Ngurusi dirimu. Ya toh, Mak? Kok delok. Sabar, Mak iki. Iki padahal Mak iki wis luweker awake. Wis mari masak, mari megawe. Alah ya Cek nguras omahmu. Cek nguras apa kolammu. Kurang enak piye iki delok. Padahal kuwi wonge ya karo ngamuk-ngamuk.